Kiran nek awakmu wis wayahe bales budi marang aku. Nggih Bapak Guru, saderenge nuwun pangapunten kali Bapak Guru. Pinten-pinten dinten iki Bapak Guru tansah bingung napa sing dipikir Bapak Guru. Yo. Aku kelingan zaman semono. Ngerti? Mripatku iki pokal gawene Sumengkar. Mula iku sing tak jaluk. Awakmu cilike kudu iso nyekel Sumengkar gawa nang ngarepku. Gedene lek gak iso mesisan digawe pati. Mekaten Bapak Guru. Yo. Aku gak trimo. Dhek iso nyongkel mripatku. Bapak Guru, ingkang kula suwun pangestu panjenengan. Muga-muga kula saged mungkasi pakaryan menika Bapak Guru. Yo, tak tampa pangestumu. Pangestu Bapak Guru. Yo, budal lo. Wis Sumengkar tenono bakal ono murid-muridku sing gawe cilokone awak. Wes tak niati tak kadhati. Boy. Ojo mung wani karo sipo nang jabang bayi. Kira ada pono aku. Sumengkar. Ya, Pancen wis tak niati tak kadhati. Aku njogo sipo nang jabang bayi. Percaya. Kepengin gawe ontrar-ontrar luwe-luwe, kepengin sapu jajar karo Sumengkar. Sebab nalika 3 tahun jaman semono Bapak Guru sampai cokel mripat iku sing andrimano. Bapak Guru nu sapa? Simo Ludro. Simo Ludro. Ya pancen aku sing nyongkel. Simo Ludro wong kurang ajar. Terus karepmu piye? Sumengkar. Ya, Dino iki awakmu tak rangket. Gedene nek mbane lo bakal tak paten ning papan panggonan kene. nek kuwe wong sakti mundra. Saanelmu nang kene, nang papan kene. Ojo kegede sumbar. Ayo, rapor aja pamungkasmu. Aku bakal mulai ngono. Tak rapal ya pamungkas. Aji pamungkas, bledek sewu. Mati kok. Sumengkar. Yo, Nek kena tak petung saron api. Ayo, melu aku. nek kon iso ngethok gulu. Aku bakal melu awak. Sumengkar. Tak rapal aji pamungkasku. Gak gemrondong sireng tak sembah ider-ideramu. Ojo kakek ngomong, sanilmumu. Kapan si ponang cabang bayi ku wis gede bakal bales perbuatan. Taunono win
bakal tak bales patimu. Sukro! Bombong rasane atiku. Aku kira-kira lek sampe kedadean sumengkar tumekanin pati karo muridku. Lega rasane. Yo yo. Sajake awakmu melayu-melayu. Terus sapa sing kok gembol iki? Niki Siponang Jabang Bayi Bapak Guru. Yogane Sumengkar sampun seda kali taman aji pamungkas kula Bapak Guru. Oh, awakmu wis kasil mateni Sumengkar. Nggih, Bapak Guru. Terus Ponang Jabang Bayi iki Siponang Jabang Bayi menika kula pasrahaken teng Bapak Guru. oh, ngono. Awon saene kula pasrahaken teng Bapak Guru. Yo. Ini. Wit Bapak Guru. Oh. Ponang Jabang Bayi iki putrane Sumengkar. Leres Bapak Guru. Bakal tak kei aran Anggra ini. Ados Siponang Jabang Bayi menika sampun sampean paring asma Anggra ini ngoten Bapak Guru. Yo, Oh, nggih. bakal tak gladen, tak mong arek iki Ngantos dewasa ngoten Bapak ngantos Guru. dewasa. Yo wis, ayo saiki awak dhewe namburi. Monggo. Lho, Awakmu. Kakang Sumayuda, Yo, tak rungokno saka Puri. Rame-rame ana apa? ngene. Iki muridku wis kasil mateni Sumengkar. Sumengkar. Sing biyen rikala semana nyongkel mripatku. Nyambung watang putunge Yo, Kakang Simaludra. Iya, aku saiki pingin awakmu lang merah goleki Wibisana. apa sebabe Lang Merah dutus goleki Wibisana? Merga Wibisana lan Sumengkar iku sak peguron. Nunggal sawiji. Nunggal sawiji. Saka karep rika, Aku gak lega lek Wibisana gak dipateni. kudu temeganing pati. Kudu dipekan. Pangestumu Sukro melu aku. Aku gak lega gak lilo lek Wibisana sik urip. Ya wis, tak awat-awatane teko doan.
Dewi Palupi sing tak tresnani. Iya, Kang. Redene dina iki aku eling wis kasing Bapak Guru. Anakku sak kloron mula nedeng-nedenge siji sura arep tak rajah Kalacakra. Kang, ki bocah sik bayi. Mbok tadek Raja Palacakra. Apa kira-kira gak mati tah, Kang? Aku ora tega, Kang. Dek, Iya, Kang. nek aku mlendani janjiku marang sing tak guroni ana Brepok Bata Putih ya Bapa Katelamaya. Nek dina iki umpama aku gak iso ngrajah Kalacakra marang anakku sak kloron, mbok menawa yen tak rajah Kalacakra yen tumomo berarti corek kodrat binaris nek temekaning pati. Tapi nek ora tumomo iso njunjung derajate wong tuwa karo sampean karo aku. Ngono tah, Kang. Iya. Aku pasrah karo sampean, muga-muga anake slamet ya, Kang. Mula sing tak jaluk tegak-tegakno, dongak-dongakno anak sampean sak kloron iki ora tumomo tak rajah Kalacakra. Iya, Kang. Assalamualaikum salam. Gusti Kang Murbeng Jagat. Kula nyuwun tambahing pangestu badhe ngrajah Kalacakra marang putra kula sakloron. Ger, yen kowe ora tumomo, kowe bisa njunjung derajate wong tuwa. Yen kowe tumomo wis kodrat soreng Gusti mbok menawa kowe temekaning pati. Piye, Dek? Sampean bopong, Kang. Ora tumomo, Kang. Anak sampean sakloron tak rajah Kalacakra nganggo pusaka kang aran Marga Dalan Antokopati. Ora tumomo. Iya, Kang. Bener kandhaning Bapak Guru yen ora tumomo, urung tanurung iso njunjung derajate wong tuwa sampean aku sakloron. Mula dina iki bocah iki sik bayi. Wujude padha lanange. Padha lanange, Kang. Terus umpama kabeh umpama anak lanang iki sing wajib ngekeki tetenger wong lanang. Iya, Kang. Aku pasrah karo sampean. Dek, Dewi Palupi. Bocah sakloron arep tak kei jeneng. Seksenana lan disekseni geter kelawan pater bumi mewah angkasa. Iya, Kang. Bocah sing tak bopong iku tak arani Sapta. Iku sampean kei tenger Sapta terus iki. Sing sampean bopong sing nomor 2 arep tak kei jeneng Mandala. Piye, Dik? Nek anak sampean sakloron wis tak kei tetenger sing kaya ngono. Iya, Kang. Dadi wis umpama bocah iki kepengin iso gedhe, aku kepengin ngerteni. Sampeyan sebejine wong tua wedok, ya apa carane bocah iki iso nang cepet gedhe? Wibisaya. Kang.
dhisik. Yen ora salah ora luput panduluku. Lang merah sing mlebu nang bale Wibisana. Bener Gandam. Apa sebabnya aku wani lumbu ing bale Wismosmu? Ngertenono. Ora ana loro siji. Mintro sayane Simo Ludra Lang Merah. Lang merah. Eling narika nang ngarsaning Bapak Guru. Rika ngomong nek jare ndangak bareng ndangak ndiluk bareng ndiluk rah dening dina iki mlebu nang omahe Wibisana tanpa tak undang ana parigawe apa. Ngertenono. Siji. Lang Merah kepingin Wibisana asok glondong pangreng-areng manggon ing Gunung Kendhil. Aku minangka guru sejati. Kaping pindho aku nagih tuna netrane motone Simo Ludra ketukel nganti garis sisih. Iki nagih potang Lang Murah manut barek. Lang merah. Ngertenono, anane mripat sampai tak cukil nguwang-nguwai kodrat. Gawe kisru ing desa, gawe gedrang gak karu-karuan. Mula dina iki aja mbok terus-terusno kon nagih janji marang Wibisana. Ngertenono Wibisana. Simo Ludra Simo Maruta kondang kajuluk Kajalandhara kesuwur manca negara Kerta. Mula ora bisa ngalahke anak murid kang pinercaya Lang Merah. Mula tak pekut tak bondo tak gonang Gunung Kendhil. Lang Merah wong satriya kang utama. Ora ngerti yen aku mbopong bayi sing kaya ngene. Yen sanyata kebaelmu jama mantra sugih gendra atos balungmu kandel kurutmu tak buka dadaku ayo tamono aji-ajimu. Dik dongak-dongakno anggonku mapak lakune Lang Merah ora ana alangan sijine apa-apa. Mula dina iki Lang Merah ngejak apa? Aku ngerti nek Lang Merah wong pilih bobot pilih tanding. Senajan to Lang Merah wong pilih bobot pilih tanding, Wibisana gak mundur sak jangka. Ngejak adu kaksekten tak ladeni. Dina iki Lang Merah kuat nampani ajajining Wibisana kang alan Serogiri. Selawatu Giri Gunung. Taman Aji Selogiri gak jebablah. Tak gulon. Tamakno ajimu aja nganti tumpangso rapalno. Aku ora bakal gigrek ulu jumbune Lang Merah. Ayo, pompong gurung kedhisan sorting Sang Bagaskara. Ya, Dik. Aji Selogiri. Selawatu Giri Gunung. Ke Taman Aji Selogiri gak modar. Wah! Benerjoy. Mula tak runding sarana genah sadurunge kowe maguguk makutha waton bondan tanpa sadi. Ayo manut karo Lang Merah. Aja girang gemuyu sikil mbok juyung siji. Senajan to ilmu Selogiri gak tamakno nang Jawaragamu gak tumama. Ayo tiba kosok balen aku kepengin ngerteni sapira ilmumu. Sing kok agul-agul ngarepe Wibisana. Wibisana ngertenono. Sasra yudha sawung tanding. Petek tarung genten tinabluk. Mapano kowe bakal tak kabluk nganggo aji sasra Birawa njebabah dadi bangke. Legane atine Lang Merah sasra Birawa. Amano tak bukae dadaku.
Sambata wong tuamu sing mujur ngalor sadurunge kowe temekaning pati dadi Sulaming Bantala. Aduh, Dek. Ono kedadian opo iki? Bapak, boten kantos-kantos awak kula. Kula sampun roman-roman kalian garwa kula wonten griya Bapak. Wonten setunggal pawongan nggih tunggal guru kalian kula Silang Merah. Lang merah. Nganti awakmu padudon marang lang merah. Nggih. Terus kowe dikapake ya. Piyambakipun boten kerami menawi nalika semanten. Kula mlebet patembayanipun Gusti ingkang kula tunggal pripatipun sakmenika Lang Merah nasi janji pintersen. Ora nrimakno. Yen kowe digawe kaya ngono imbal balikmu piye ya? Boten yatra sing manah kula saged to kula bales pirang kula kados tiyang sing boten tegas papak karo ning pandhe boten rame mila Bapak. Kula nyuwun tulung kalian Bapak menawi kula saged mulya jati kula badhe padhot Lang Merah. Kowe mau lak waras Nggih. ora duweni loro sing kaya ngono. Nggih Bapak. Yen kowe asale waras ya bali waras ya. Bapak, Iya. kula nyuwun matur sanget. Leh dening bawa ngusadani kalian kula wulya jati kados mekaten. Ning pun dados tekad kula mboten trami Bapak. Kaya ngono. Inggih. Yen kowe ora trima umpamane bapa sabantu marang kowe piye le? Matur suwun saderengipun Bapak. Sawangan saka kadohan. Inggih. Sapa sejatine Lang Merah? Tak tutno saka mburi nger. Menawi mekaten Bapak, pangesten Bapak ingkang kula suwun. Budal ya. Hari. Aja wedi kangelan kowe ngetutake marang Bapak. Nggih. Bapak Lang Merah iki mulang wuruk ing Padepokan Mbata Putih iki wis suwe banget. Nggih. Ngesake sedulurmu. Ayo padha sawang saka kadohan ayo diturno ya ngene. Nggih Bapak. Sae Kakang Lang Merah ngutus aku
ngongkon ngenteni ana ngalas papan panggonan kene iki. Apa ya kasil sing dikarepno Kakang Langmerah. Saumpama gedheng sere Kakang Langmerah, aku wajib mbelani Kang Langmerah. Sampai lho. Ya apa, Kang? Bro, oleh pangestumu Wibisana lumpuh. Ponang Jabang Bayi tak royo rusa tak rebut wan. Wis kasil termasuk, Kang. Mula ngerteno. Yen iki tak gawa ngalor ngidul sok akhir dewasa nunggak semi. Yen roh wong tuane Wibisana aku sing gawe kapitunan Karep riko, Kang. jelas bales. Patenon. Oh, ngono, Kang. Ya, Kang. Tak abani, ayo. Pusakaku. Ya, Kang. Tak gelendure watu gilang jupun kanggo merjaya mateni iki. Ngono, Kang. Lali iki Pangestu, mangaku. Kang. Wis nasibmu. Kowe ra bisa gedhe mati saka tangane Langmerah. Dosa neraka tak pikul apa jare besok. Kowe kudu mati dina iki. Sugro! Iki, Kang. Wah, abot, Kang. pusaka Braja Geni. Ya, Kang. Ora gemambang yang tumemplek manungsa songar sombong julik kanggonan. Mesti abot temen, Kang. Unusen saka warangkane tak petung 1 sampai 3 Ya, kudu Kang. mati ponang Jabang Bayi. Ngono, Kang, ya. 1 loro telu. Aris, punang Jabang Bayi jupuk ini tak bokongi. Wong tuwa. Iku ponang Jabang Bayi aku sing duwe. Aja mbok bopong. Ngesakake punang Jabang Bayi sing durung duweni dosa. Aku njaluk kaluputan karo kowe, ning aku ra iso mlaku kadung mancep kene. Aku dekno. Ya, Kro? Ya, Kang. Jaluk waras. Aku lumpuh, Kang. Awakmu lumpuh gak iso mlaku. Oh. Kowe bisa waras. Yen aku ado saka kene. Oh, bangsat. Ayo, Iki Ngapusi, Kang. sejawabmu. Oh, wis gak ketok. Ketok lamat-lamat Ya, remeng-remeng. sik, Kang. Ayo, Ayo. kamu keteko. Aduh, iso, Kang. Loh, Bener mawon tuwa iki, Mang. Mandi, Kang. tuwek elek gegere ndengkek kate mate. Iya, Kang. Kro! Yo, Kang. Balio. Balio nang Gunung Pegat. Matur karo bapak gurumu. Aku ora bakal bali yen gurung bisa keturutan apa dadi pengangkahku. Aku tak ngangklang jagat ider taun goleki utawa gawe patine wong tuwek iki, Mang. Ngono, Kang. Iya. Sing ati-ati aku tak bali dhisik, Kang, Iya. yo. Ora nyono ora ngira Gunung Kendhil tembus Gunung Pegat ana resi kang digdaya kuwasa. Aku kudu meka ning ndi papan dununge wong kang winasis. Taun ana windana aku ku bisa gawe patine Resi Dalamaya.
ana ngopo ayo? Kula niki lho. Saben-saben ngene njaba nek kali sampean iki lho, gak guyu iku guyu ku gak pantes anake bapak guru kok tak jabek gejekan Lah mesti ana sebabe. Lah ada sesuatu yang disembunyikan. Lah ngene depon iki nek ningali welinge bapak guru, lah mbon nangsal lah kate nyengkin-nyengkin masalah. Seandainya ada masalah sekecil apapun, mohon dibuka diutarakan. Jadi semua ngono lho ini. Tapi ki masalahnya serius. Masalahnya serius. Orang menyangkut bopo, orang menyangkut padepokan. Terus nyangkut? Yang menyangkut ati. Oh. Masalah niki mangkane disembunyikan kali sampean mergo masalahe ati. Ning aku ki bingung lho Pak Kundet. Bingung apa? Apa ya pantes ing umpama aku ki wong wadon ya. Njur aku kandha tresna karo Wong lanang. wong lanang ki apa ya pantes ngono. Bahasane kan saru. Ning zaman semakin lama semakin modern. Nek biyen arek lanang nguber-uber arek wedok. Tapi semakin lama semakin maju arek wedok nguber arek lanang. Kayak sapa? Lho contone Aku dhewe. masalah zaman saniki arek wedok nek seneng gak gelem disiki apa sing diutarane nang atine kari ya mek tanggane. Tapi aku ki bingung. Lah bingung. Gak tau kenal karo wong lanang. Terus Aku mbok diajari sampean biyen kenal karo ibuke arek-arek iku ya apa lek ngomong. alah kate ngomong ini ae. Nah, pertamane ki kenal-kenal ya apa sampai iso tresno ngono. Ngeten lho Ning. Antara laki-laki dan perempuan niku memang agak beda. Nah laki-laki yang pertama itu pandangan. Dipandang dulu sret sesuai cocok ambek karepe, enggak peduli jalan apapun ditempuh sing penting iso keturutan. Sebalike wong wedok. Sebalike wong wedok begitu ngono tek moh kurang seteng nek gak arek iki gak gelem. Kudu keturutan atine. Padha sakjane. Tapi angele wong lanang ki wis tak kode-kode ku gak peka. Lah, bedane arek lanang ndek omah mbek arek lanang embongan beda ning. Bedone nang endi? Lah, nek arek nggo omah, arek lanang omahan, masih sampean ke TV dipikir sampean kelilipen. Lah iki sampe tak paringi maem. Lek dikongkon maringi maem jaran karo bapa ning mburi, iki tak paringi maem, tak paringi ngombe mung ngomonge matur suwun ning ngono tok. Lare lanang niki sampai sampean paringi mangan. Basa haluse maem. Basane hanya matur suwun tok. Matur suwun tok gak peka blas dadi wong lanang. Gak enak. Bendina ya wong loro runtang-runtung ngono aku ki dianggep dik. Nek delok sikap sampean, kate dikeki mangan, matur suwun berarti gak ada toko pedepokan kene. Ora ada wong bendina karo aku runtang-runtung. Ati ngomong tresno iku dhek malah guyu. Mesti ngene. Kowe iki adikku, mesti ngono. Ya ngene iki lho petik iku. Petik Doro nek wis wayahe ngabar ya ngene iki. Wis cukup umur aku. Sampeyan iki memang cukup umur. Mbok menawa kuntet iso mbantu. Sampeyan ngomong Mbok tolong dikandakno. Engko lek perkara apa gampang. temen. Yo njaluk piro kok tak kei. Pokoke lek amrane iku gelem. Temen lho. Wes. Sampeyan lapo yang guyu Pak Tet? Aku nek ndelok awakmu ngene iki gak guyu iku ya apa? Guyu ku wong ganteng kok dipek dhewe. Ana apa Pak Tet? Ndek pedepokan kene iki ana wong pira? Yo akeh Pak Tet, 30 yo ana. 30. Tapi sing pandhek nggo pedepokan niku kan mek wong papat. Bener. Aku
awakmu ki karo bapa. Nah, Mosok sik kono sak bendina ngene iki terus gak ngipi apa-apa ngono. oh, wingi ah. Heeh. Wingi ngipi aku, Pak. Ngipi apa? Dicokot iki apa iku jenenge wedhus. Heh? Dicokot wedhus. Kuwalik. Iya apa sih? Wingi lho metune 8.5. Lho alah. Lah yo nogel iku, Pak Tet. Ya apa rek? Iki terang-terangan ae lho. Kira-kira awakmu gak kepingin duwe kenalan arek wedok? Yo kepengin, Pak Tet. Kepingin? Kepengin. Temen. Teman. Ana arek wedok sing seneng awakmu. Sopo, Pak? Wis pokoke Wah. Kira-kira sopo aku lek garu wonge. Sukan aku. tapi ya syarate soal aku ngomong ngene iki ya ana buruane. Lah aku dudu awakmu ya kudu ana buruane. Wis ngene. Heeh. Omongno nang arek wedok iku, Heeh. tak kei 200. Temen ah? Teman. 200? Iya. Deal ya. Deal. 200. Kok kudu 200 sih? Nah. Tak undhaki 300. 300. 300 kandhakmu. 300 ya ta? Waduh. 400. 400. Tak tambahi 400. Temen ya? Iya. 500. 500. 500. Waduh. 600. Leh, bayaranmu 200 nyokot 600. Tak lompokno 3 teropan lah Oh cukup. ngono ah. Wah ya apa? Nyalengi. Iya. Sik tadi jarang kepak. Wah iso ya men iki. Iku sing seneng. Lho iku Sawitri. Iya. Aku mbarek dhek iki cek dulur Pak Det. Dulur tunggal sak peguron. Bedane iki anake bobo awakmu murid lah ngono iki. Iya tapi yo apa yo pantes. Nggo donya gak ana barang gak pantes. Nggo donya gak ana barang gak pantes. Nek Allah nentokno kabeh bakal terjadi. Bapak guru iku wis tak anggap bapakku dhewe. Nek bapak guru gak kok anggap bapakmu dhewe iku salah. Memang kok anggap bapakmu dhewe iku kan sing gula wentah awakmu, ngudan ilmu, ngekeki lak ngono sih. Tapi iki beda. Iso aku, Pak. Hah? Temen. Gak iso. Temen? Temen. Ula. Iki uloe Tet. Diulae, diulae. Lho, ulae saiki cokot-cokotan Ngene lho, karo ku dulur Simokerto iki nek narek kakur denono lak akor-akor dhewe. Yontok sampean iku. Nek anjene awakmu minat temen wis duwe karep karo Sawitri. Runding ana wong loro tak jagone aja sampe bapak guru. Ngono, Pak. Cuma syarate engko nek aku ana keplok berarti bapak teko. Ngono. Iya, Iya. Keplok. Syaratnya keplok berarti bapak iku jangan metu. aku kudu mlayu. Heeh. Saptarono. Iya. Aku mrono. Ah, Kang Sabta. Iya, Dek. Ngene lho, jane sampean iki apa ya gak ngerti sih. Apa? Ana bapak guru ta? apa? Ana bapak guru ta? Lho nyacak kok bae. Nyacak. Wah, Nyacak kok nek gak muni ngono lho. ngaget-ngaget ya. Takut sak kecap. Nyacak. Ngene iki wis ngejer sikilku. Ngeplek ya? Sikilku ngejer. Piye, Dek? Sampeyan ku jane apa gak krasa sih, Kang? Kroso ya apa? Bendina tak terima terus Apa maneh, Tet? Goro. Kang ngono bekupan yo to rek kok. Lah keplok ae rek. ganggu wong roman ae. Tutuk nek tak jogone. Kemang jogo, Iya, jogo tak cok. jogone. Gak tenang ae. Awas lho. Waktu niki dawa. Piye, Dek? Sampeyan iki apa kok gak krasa ngono sih, Kang? Sajake aku yo kroso. Aku duwe rasa tresno barek sliramu nanging aku kecilik diramut barek bapak guru. Apa yo pantes? Aku barek sampean iki yo anake bapak guru. Sampeyan kudune gak oleh ngomong kaya ngono.
Wong tresno iku ora iso mandang donya. Ora mandang derajat lan pangkat. Pawitane saka ati sampeyan. Aku dhewe yo ngerti, Bu. Ning aku wedi diseneni bapak guru. Jenenge wong tresno iki mawa pangorbanan. Lah sampean tresno temen-temen karo aku kudune gak iso ngomong kaya ngono. Wah, aku dhewe yo bingung. Gak usah bingung cekelan. Wah. Ngene iki lho. Sampeyan ngomong yo gak. Sampeyan tresno aku kok gak. Ning aku sik bingung, Dik. Aku ora wani nyatakne tresno marang sliramu. Ya aja ngono to, Kang. Mbok yo kandha ngene lho, tak kandhani. Iya. Jenenge wong tresno. Iku kudu kuat atine senajan ana alangan kaya ngopo tetep dilakoni. Ora usah wedi lek sampean tresno karo aku. Iya. Mengko lek ana apa-apa, sampean kandha terus terang gak apa-apa lek sampean ki tresno karo aku ya, Kang. Iya. Ora usah wedi, mengko bapak tak kandhanane. Bener. Temen tresno karo aku. Tresno. Wah. Ini nyidek rene ya. Kowe nyidek rene, Nduk. Nggih, Bapak. Sawitri, Dalu. kowe putrane sapa, Nduk? Putranipun Bapak. Anake Bapak. Nggih. Kowe ngerti neng Padepokan Mbata Putih iki wis ngerti apa durung? Dereng, Bapak. Durung ngerti. Sabta. Nggih, Bapak. Padepokan iki apa kanggone wong pacaran? Wong seneng-seneng? Ora. Ngapunten, Bapak. Yen wis salah kowe njaluk pangapura marang Bapak. Ya wis ana pantes nggih. Sebab awakmu dudu anakku kowe. Lajeng kula putrane sinten, Bapak? Umpamane ngerti para murid-murid Bapak Telomoyo mulang nguruk ing Padepokan Mbata Putih kok kaya ngono. Lah ya isin pun Bapak. Yen kowe takon marang Bapak, sapa sejatine sing ngukir jiwa ragamu? Yo wong tuamu sing sejati. Namine sinten, Bapak? Mbok menawa lek tasih gesang pun parane sampun singan. Bapak ora nundung marang kowe nggih. Mlaku ngalor ngepan. Yen ketemu wong wadon kang aran Dewi Palupi, wingko bisa njlentreno bibit kawite awakmu cilik sampai temekaning dewasa. Ateges niku biyung kula, Bapak. Aku ya ora ngerti apa iku biyungmu apa ora. Bapak ora ngerti. Mung bakune awakmu takono wong wadon kuwi mau sing jenenge Dewi Palupi iso njlentreno awakmu. Kang, kula tak ngomong sekedhap kali Sabta nggih, Bapak. Ora kena didik-didik. Bapak izin, Ger. Bapak izin, Ger. Yen weruh para murid-murid Bapak. Ning menika sanes sedherek kula to, Bapak. Mbok nyuwun palinipun. Senajan iki dudu dulurmu. Oleh momong Bapak cilik sampe gede. Padha wae bareng dulurmu, Ger. Ning kula tresno kalian Sabta, Bapak.
Bopo. Paringi restu Bopo. Bopo ora nyekel. Besok bae siji wancine. Perkara iki babagan sing dirasani marang apa? Besok bakal ketemu maneh marang awakmu. Kah, aku rasa nyedak karo sampean. Ning tak eling-eling tak cekel janjimu kowe bakal tresno karo aku. Nunggu babakan kowe iki rampung, aku bakal bali. Tak tunggu balimu yo, Kah. Ya kan, tak idene banyu mili. Sak budal lumengser saka ing Padepokan Bata Putih kalis ing Sambikala. Ya, Tet. Ngasakne momongamu sapa? Tutake Dundi papan dunenge wong wadon kang aran jenenge Palupi. Aja nganti ado-ado ya, Tet. Tambahe paneh. Iya, iya. Propetike satamiko. Iya, iya, iya. Lu selamat kan apa-apa ya. Palupi. Janing Bopo iki ngesake marang Bopi. Sawitri ngertos Bopo. Ning disawang marang murid-murid marang Padepokan liya lan liyane Bopo iki isin. Yo mbok menawa besok wae yen sapai wis rampung pekarane wis ditewancine bakal bali maneh cidhek marang kowe ya. Manut kok panjenengan. Derekake marang Bopo nang sanggar pamujan nuwun barek Gusti Karya Jagat. Umpamane kowe mati ning endi kuburmu dole. Yen kowe sing urip nanti papan dunungmu. Sing kangen banget karo kowe. Kira-kira nek 19 tawa 20 taun ora betul kowe bojoku ya ora betul. Wonten apa, Bu? Kok mular wonten radosan?
kula ta. Umpaminipun kula crita teng sampean nggih sampean mboten ngertos kula. Lho, mpun ngoten. Sinten semerap mek jenengan crita rikala semanten kula nyumrepi crita jenengan ngoten. Abot sanggane, Pak. Abote Kula madosi anak kula. Pinten-pinten taun boten kebangge, Pak. Tasih urip napa pun mati kula nggih boten semerap. Sakno Pak Tet. ngapunten saderenge. Kok jenengan madosi putra panjenengan. Jenengan niku paring asma sinten? Kula Dewi Palupi, Pak. Dewi Palupi. Nggih. Bu, jenengan supe ta kali kula? Sampeyan sinten? Kula Kuntet. Kuntet. Nggih. Lho. Ya rada-rada eling Pak Kuntet. Nggih. Apa sampeyan ngerti ning endi anakku? Kala semanten jenengan nitipaken yoga teng kula. Kula beto teng Depok utawi Pedepokan Mbata Putih. Sakmangke ngwanteng pun ageng yoga sampean. Ning endi bocahe, Det? Kepingin semerap. Nggih, mpun kaget nggih. Tah, ya iki wong tuamu sejati sing lairno awakmu. Nggih meniku. Nggih nika yoga sampean. Wis suwe aku urip nang gone Padepokan yo, gak ngerti sapa sing ngono Jale sepurane ibu ya jangan sing luput karo kowe nanti tekan semene gedene kowe ra ngerti jong Ceritane ku yo apa sih yo, kok aku koyo ngene. tak kandhani ya nak nalika kowe isih bayi kowe karo adik dirajah Palacakra karo bapakmu nak sabare kowe dirajah Palacakra nak bapakmu ketekan tamu ning kono bapakmu tanding yuda karo Lang Merah bapakmu kasoran yuda yang mlayu gawa kadangmu siji kowe digawa musuhe bapakmu perkara semono kowe dititipake nang Pak Kuntet terus digawa nang Pedepokan Mbata Putih Saiki bapak nang ndi yo? yang dhewe ya ora ngerti ngene sona karo kowe Pak Kuntet Nggih. aku njaluk tolong terno Sabta goleki bapakne ning pesene biyong dole kok menawa kowe sak dalan-dalan kepethuk bocah lanang sepadan karo kowe ning dadane ning Rajah Palacakra kowe aja wani Jona iku minangka kadangmu dhewe Dadi sing gawe pokal gawe kok ngene iki Lang Merah yo. Lang Merah nah Aku takut tau golek Lang Merah yo. dolek ana Lang Merah karo kadangmu Jona Tet Nggih, Bu. tetep momongamu ya Tet Sampun kuwatos. Masalahe Sabta madosi derekipun. Kula ingkang ngawal jenengan kundul mawon. Mangke nek sampun kepanggih jenengan kula paringi kabar. ngono Nggih. tak tinggal ya Tet Nggih, monggo. aku tetep momongamu Mpun kuwatos. tak tinggal ya nak sabar Sing hati-hati. nek wis kepethuk kepat bali kabari biyong ya nak tak tinggal
ya Sabta. Iki ngono bakal gawene lang merah, Pak. Sabta. Dawuhe ya ngomonge biyungmu. Aku dhewe gak nrimakno, Pak Tet. Wis pesen kaya ngono. Tak keting sampe nggo ndi supaya awakmu kepethuk karo elang merah sing merjayane wong tuamu sejati. Mula saka iku aja nganti surupen sengenge aku mlaku karo awakmu. Ayo enggal ditendakno supaya cepet iso kepethuk elang merah. Ayo. Enak petengan. Sapa? Ya arek lampu di peten rek, cepat dadi rek. Dalam. Kuancene marung gano ewange toto-toto ijen ya pegel. Ya lampune ja. Yus, lampune. Alhamdulillah marung. Ke zamane tahun 45 nggo Surabaya. Lho saksine Kastil gak percaya di ya. Surabaya marung ya eling ya. Warung jam 7 tak buka gambar uduk kuli bangunan teko. Saking akeh dagang aku sampai entek. Jam 09 tak tutup. Jam 1 tak buka mana gambar uduk wong Bambung. Hah? Dalu. Lah saking enteke gampang gak iso kulaan mek dagang aku kerupuk tok. Iki ya kerupuk tok. Teh wis tak jam langsung ben ana sawaya-waya wong tuku aku wis gak repot-repot golek. Kula nuwun langit omah kula nuwun iki. Iku ngono wae. Pangleng ah. Gak tambah ganteng ah. Masyarakat. Sopo? Kek. Wis lali. Masalah. Sopo? Sampeyan lha Pak Oji. Oji kakekmu kuno. Uco. Oh, Uco. Lah iya. Masalah kene ana pedet matamu nah. Lho, kuntet Pak. Lah ya kuntet. Suwe Pak gak kepethuk. Gak kepethuk ya suwe. Heeh. Ambek arek marung ya suwe gak kepethuk aku yo. Iya, mang lapo gak metu. Eh, Pak. Sampe dodol ya pancet ae ngene iki. Lho ya pancet yo, gak pancet piye wong cene dagangane ngono. Meja kono ces-cecane iki. Wifi ya. Lho wifi iki free wifi adik kok nek nggawa HP. Walah. Ana kemajuan sampean. Lho, kadang maju ya kadang mundur. Kamu ngono warung sampe ana sarpine rek. Lah iya, iki cop-copane apa men sarpin. Wis selorokane bae nemu dhuwit rek. Aja nyele. Nyele yo mejaku dhewe aku marung kok bondo-bondo dhewe nyele. Lih, mejane sing dhisik kan gak ngene sampean. Lho tak ganti. Tahun 2015 iki. Iki 2015. Sing 2009 kok wis entek. Entek. Masen marung yamono yamene badokane pancet. Kak, esuk langsung barang ono. Ya ono berubi. Lho. Lho ya. Pangan rek, lho iki dagangan rek marung rek.
Lah kon rene mang lapo tujuanmu? Nek gak apa-apa pangan, gak apa-apa. Murah kok. Weh, iki dagang aku lah. Lek niate kon gak seneng ngomong lapo mbok ucus-ucus. Lah mosok mangan iki gak oleh, mangan iku gak oleh, ngombe gak oleh. Aku lho kon badhok apa sih tas apa? Lha iki apamu? Kok nganti awakmu wedi lho apamu? Momongan. Momongamu. Lah kon rene mah dijak lapo? Ya ana perlu ndeleki kancane. Ning nggo kene kebeneran kepethuk sampean karepe ya ngombe. Lho, ngombe ngomong tak gawekno. Kon pesen sembarang ana. Ngombe teh ana. Lho, iki bakul ngaran teko. Lang merah. Lang balsem. Lang balsem. Kenalno. Lang sep. Wong lang merah. Ngombe, Pak. Ngombe. Sing anget adem. Sak kenake ngono. Lah kene iki ana iki milih apa maneh ya iki. Peno nek gawe teh. Carane opo? Lha ya banyu digodhog disok nang kene dikek gula, kek celupite duduk dek. Dadi teh kene diosok iki. Seje karo pendekar pengpengan. Ya apa carane? Getih padha pendekar sing gawe pepalange tak tugel tak cur dadi teh. Baru diombe. Wah, aku yang ngombe, Pak. Oh, kok awakmu ngombe liyan iki? Ngombe ya ta. Ngombe le. Mun iki aja diombe temen ta lek sangit. Kocakmu lho. Pak. Iki ombenan apa iki, Pak? Lha iki jenenge teh, Nak. Iku mensen. Ya ombenane kasih wong kene ya. Oh iya, daerah kene ngombene ngene iki, Nak. Wong kene lek gawe teh ya apa, Pak? Ya gak beda kaya iku mang godhog banyu disok nang tremos dikei gula dicelupi teh diuduk upluk lek wis campur dadi teh iki, Nak. Siji ambek pendekar Gunung Kendil, Pak. Uteke pendekar sing bajingan tak poweres tak godhog sampe mumet. Lah ngombene ngene, Pak. Loh, dadi ki man carane pendekar pengpengan awakmu ya pendekar. Siji ambek pendekar Simokerto lek gawe teh. Mudake ambek iki. Loh, ngene iki tuh diperes ngene ngombene. Galak kok. Wah, bosok kok ngombe kok ngono ku lho. Ya apa kok? Le keropok urang. Nek gawe kerupuk, Keropok ya apa iku tepung. apa iku? Tepung. Yo. Tepung. Yo, aja perisan. Yo. Aduh. Tepung diuleni dong. Terus diiris srit terus digoreng dadi kerupuk iki. Seje barek lang merah. Sejene Uteke pendekar sing songal sombong, tak uwer tak pepe dadi kerupuk nek mangan. ngono iku carane. Iya. Lah iki kerupuk apa, Pak? Lho iku rengginang beras nak iku nak. Kerupuk kriting. Iya nak. Carane gawe rengginang Ya padha ae nak iki mang diuleni, mantul didang, bareng ngono dicithak, dipe terus digoreng dadi iki nak. siji ambek pendekar Gunung Kendil, Pak. Oh, seje. Nek gawe rengginang iku ya, Pak ya. Ndase pendekar sing bajingan sing ngetaite dicekel-cek dikawoprok parok. Bareng dipangan. Carane lang merah ngene pendekar Gunung Kendil kaya ngono. Siji ambek pendekar Simokerto carane mangan kerupuk ngene. Patut isok ngene. Arpan lega wis, gak badhok lak ya wis. Ketara nek oleh tambahan. Sajake ngomongi gak tepak kenal. Sapa jenengmu? Aku Sabto. Lang merah. Anggonku ngangklang jagat, metu kampung, melbu kampung, metu alas, metu alas. Yo.
gak liya goleki wong sing jenenge Lang Merah. Nek wis petuk, Oh, arep tak gawe pati. apa sebabe? Mergo gawe ontran-ontran barek keluargaku. Yo Bapak Wibisono. Wibisono, anak Wibisono. Mapan kebenaran. Nok papan kene ayo ditentokno sapa sing unggul tarunge dadi pendekar sak lananing jagat. Ayo. Kok dhisik, Pak? Beres. Tak heran. Bukan dadamu, tampanono ajaji. Ajaji, kacamku. Jarene kon wong kendel kasekten. Mula bakal tak uber nganti mati. Mboten lan apa? Kate nang awakmu kate mlayu. Oh lan apa? Lah iku, Mang. Le, nek arek biyen ngoten niku, Pak. Ngene lho, Guk, mosok lali ambek. Nek arek biyen anjene mari rame-rame tawuran. Mlayu. Lutuk-lutuk mlayu. Kate mlayu ya? Bayaran dhisik nek jate mlayu. Iya, nek kuntet seje. Gate, aku lak ngomong bola-balik. Nek arek biyen, nek ana ngono terus mlayu-mlayu. Ah, ketara lek kate mlayu kan iki. Sampai ini ku tak kayak contoh. Iki lho bayar ana dhisik wae. Tak bayari, ojo kuwatir. Lah terus nek kuntet iki bayarane 800. Ojo kuwatir, perkara ngene totale piro. Ojo dipadano arek biyen. Nek arek biyen moro-moro dikerampok terus ngene-ngene iki. Mlayu-mlayu. Kalita. Iki wis bondo entek dagangan entek gak ada apa. Oh, alah tak tututane sing mopo. Pasar jembrote ngene iki lho. Iya. Mari udan. Mari udan. Ala sampean cetak yo ngejak blonjo nang pasar iki lapo nang mall lak yo enak to. Nek nang pasar iku murah regane iku. Nek mall iku sampean duwe gesek-gesek ngono iku ta? Apa gesek-gesek iku? Ya mbok jare nek nang mall iku digesek-gesek. Gesek-gesek ada nopo ae. Jare ngono. Oh, alah ngono. Aku karo. Lho. Sopo? Walid. Walid. Persis Walid e. Ndu. Lapo? Orane ngono. Tak deleng suwe tambah suwe, pasuryanmu kok tambah ayu, tambah manis. Sampeyan kok aja kurang ajar. Aku ki dulur sampean. Kosik to. Aku durung ngungkapno tresno karo kowe. Iki dina mapan kebeneran. Janjane aku wis suwe. Aku yo suwe. Ngomong rasa barek sampean. Sampeyan kok aja kurang ajar. Aku ki lho dulur sampean. Bapak ora kondo kaya ngono. Kondone Kowe anak angkat. Anak pungut. Apa? Goblok. Lho, kok goblok-goblokne aku? Jenenge ambek dulur iku ora oleh pacaran. Kupingmu budek ah. Aku kondo. Nek bapak ngomong iki arek wedok iki anggreni iku anak angkat yo anak pungut. Wah, angel musuh Walid. Ora enek salahe. Nek aku tresno lair batin mbarek anggreni. aku gak tresno karo sampean. Gambe rasaanmu minggir pojokan. Moh.
ngadep kono. Ora le obah. Gak oleh ambekan. Bongko kancamu. Bongko yo wis. Apa? Ambek dulur iku gak oleh dirabi. Kaya apa kandanane angel iki rek? Cek, kupingmu perisakno sesuk iki. Hah? Perisakno kupingmu iki. Aja nyengit-nyengit ageng. Jotos bosok kon kok. Ma. Bocah ayu. Anggra ini sing tak tresnani. Imbang ana katresnanku. Emoh, akhir ketemu sampai akhir ya emoh. Anggra ini. Aku ya iso ngalus. Ya iso ngasar. Ayo. Imbang ana katresnanku. Emoh. Gelem apa gak? Loh, tak. Wis dinadani. Apa? Gak gelem aja dipaksa. Hah? Kowe aja melu-melu. Ajar apa? Pangkatmu apa? Lho. Kira aku wedi karo awakmu. Lho, lentang barek aku. Kok kira aku gak wani karo awakmu? Wani. Kok wani kowe? Gak wani. Cakep. Jejere kowe wong wedok. Anggra ini kesimpet jare tiba. Tak jujuk tak pek bojo. Sak bendina rasane pikirku kaya wong bingung. Kepengin ngerti sapa sejatine wong tuaku lanang. Tapi aku takok nang nggone biung. Sakben aku takok. Pasti nangis. Tak takoki bapak nang ndi yo, pasti langsung nangis. Aduh. Urip nek kaya ngene terus. Gak duwe sapa sing dadi panutan, sapa sing dadi tuntunan. Lho. Sumpek pikir. Timbangane ngene alung goyo aku mati. Sampe niki lapo? Mlayu-mlayu lho. Aku digodak wong gendeng. Lho, digodak wong gendeng. Iya. Kok syukur sampean mlayu mang nabrak aku. Nek nabrak sapi tepak sumune apa gak mbrodol iku mang. Apa ya ler tengah embong. Lho, aku mangi ngresula. Nek awakku iki aku gak ro sapa wong tuaku ngono. Dadi sampean mang aku diuber-uber wong gendeng. Diuber wong gendeng? Wong gendenge lanang ta wedok? Lanang. Oh, lanang. Iya. Oh, pancene kurang ajar wong gendeng. Iki paling wong iki. Gendeng lanang. Tapi dudu iki. Dudu iki. Dudu. Walah Mas sepurane, Mas. Sepurane kakekmu kadung pengrem ngene sepurane. Wis kadung. Diwaca dhisik. Iki mang jare diuber-uber wong gendeng aku ya kepengin nulungi. Masih nulungi kok aku digoreng wong gendeng. Sampeyan iki mah ya diuber. Diuber sampe wong gendenge. Iya. Waduh. Oh, iki. Ana bocah bagus, gagah pideksa. Wani ngalang-alangi kekarep aku. Jenengmu sapa? Aku Mandala. Balik takon, kon sapa? Aku Lodra. Sejo karepmu? Kadel aku. Arep ngepek bojo ae. Duh, arep ngepek bojo. Yo. Kon wong wedok arep mbok pek bojo sampe mlayu ateges ana sing gak tepat.
nek kon kepengin ngepek bojo iso rabine wis nyempal baune mandal. Cangkemmu menengo. Nek dideleng sandang panggomu. Kowe kaya pendekar. Yo. Ngamuk tak kembali, budi tak sempadani. Ayo, kon njaluk apa? Tak tumpilmu jaya kawijayan. Yo, tokno son kabeh ilmu kawijayan. Yo! Boko! Tampanon. Aji. Lek gak modar tak sembah delamaan. Aja mung kakean pangucap. Ayo. Tokno suteken ilmumu nang jiwa ragaku. Ayo. Sopo kowe, Lek? Aku mandal. Kowe tanding barek Silodra, anakku kedanser. Anggreni, rene, Nduk. Nggih. Masalah iki mang opo? Kula wau niku diuber-uber. Disenengi? Nggih. Oh, Nah, kula niki dereke. Rumangsa dulur. Nggih. Nanging tak cethakno iki kowe iki anak bungut, gitu ya. Nanging tak anggap anakku dhewe. Mandala, kowe tresno karo anakku. Aku tresno. Saumpama gak leh karo anakku, oh, tak belani pati. Patem bayane lang merah maradamu. Yen kowe iso mateni arek nom-noman jeneng Mandala gak esuk gak sore, tak akoni mantuku. Ho. Tak lakon mati. Ayo, tutno ya apa kabare? Ayo. Jangkrik. Sabta. Nek pancene kon wong lanang, kandel kulitmu sakti mandraguna. Kon ojo sampe selak. Nek ketemu barek Mandala. Sabta, ki lho adepono Mandala Sabta. Rungono saka kaduan wani njeluk Barek Sabta, pendekar Gunung Kendil. Sopo awak? Aku Mandala. Dadi kon sing jenenge Sabta. Ono apa? Aku oleh patem boyone lang merah. Aku dikongkon gedene nglarani, gedene mateni kon. Dikongkon lang merah mateni aku. Iya. Ning sik. Coba bukaan dodol. Oh. Ono apa? Nek awakmu mateni aku, awakmu yo melu kelangan. Sakwalike yo ngono, aku lek mateni awakmu, mbok awakmu yo melu kelangan. Kelangan iku kelangan apa? Kelangan apa takon? Ayo. Nek pancene kon wong sekti, ayo tarung. Aku mbare awakmu iki jek ana dulure. Dulur. Jek ana hubungan keluarga. Aku gak duwe dulur.
Rungono, aku gak didol. Ana aja awu-awu. Terus jalukmu ya apa? Ayo. Adu Kak Sekten. Tamakno. Aji gawe jayan. Apa nola aji? Aji selo. Oi! Sing jenenge Sabtai Pendekar Picek dipane. Mongsomu nang kene. Mongsomu nang kene. Lah apa kon ngaji mrono iki? Ngarep aku wis ngomong aku gak mentolo lek mateni awakmu. Mula kena tak elingno, awak dhewe ra usah paten-patenan. Ga iso. Ga iso. Aku wis nyanggupi lang merah. Aku wis nyanggupi nek iso mateni kon. Dadi ayo. Ayo adu Kak Sekten Sabta. Kok bangsat? Lah. Patenono aku. Patenono aku. Kok sampeyan iso ngomong kaya ngono, Yung? Patenono aku. Enggak, Yung. Tak kandhani yo, Le. Umpamane kene sing mati, kowe ya kelangan. Iki mati, kowe kelangan. Kowe mati iki ya kelangan. Lah kok iso ngono, Yung? Delengen. Palacakra nek dadamu nak koncat. Bakal gawe nelang merah nak. Kowe Kang Masmu karo aku lan bapamu pisah. Ngerti kowe? Iki kadangmu dhewe to, Le. Kowe sakadang jajang salamono nak. Kang, njaluk sepuro ya, Kang. Iya. Iki ngono ta. Kang, Wis tuwek lan gak tau padha aku. Sicem aku. Kang. Kowe gak ngerti to. Iki anak sampean sakloron Kang, anak sampean Sabta karo Mandala. Dadi sing tak temburokno iki anakku. Bisa. Le, wong tuamu ya aku, Le. Iki mau perkarane apa kok nganti sampean ketemu anak sampean sak kloro nduk papan kene? Sabta karo Mandala iki mang padudon. Iya. Kate paten pinaten terus tak pisah. Tak kongkon nengerno dodone iku Palacakra teko sampean. Oh. Le, aku melok takon. Apa nalare nganti kon sak dulurmu sak kloron geger mau? Ngeten, Pak. Kula wau niku tresno kalih tiyang wedok. Ya. Lah kula dikengken kali lang merah mateni niki Kang Mas Sabta niki. Perkarane iku. Nggih. Berarti kon dijabung alus dijolo sutra dibujuki karo Elang Merah. Nggih, Pak. Ngene. Dik. Iya. Pancen nek Elang Merah gak diadep arek nom-nom sing koyo ngene, urung tan urung kumbawa gak kar-karuan. Loh, sapa iki? Dik. Akang kowe bisa. Loh, sampean padha waras. Waras, Kang. Enak anggonku ngomong karo bojoku karo anakku sak kloron riko nungkul aku ku ana apa, Kang? Aku goleki anakku, Kang. Loh. Goleki anak sampean? Anakku sing jenenge Anggraini. Lah terus perkarane sampai awal teko sampean Kecilik digawa Sukro. Sukro anak bayi Elang Merah. Anak buah Elang Merah, Kang. Le. Siji gawe loro gawe. Papaken lagune Elang Merah. Tapi sing hati-hati, Elang Merah gak kena ge sembarangan. Wong gak tedas papak pelung pandai sane glendaya Elang Merah. Ayo. Nunggal sawiji sak kloron budal tak pangestu. Njaluk pangestu bukumu. Aku njaluk pangestu. Budal. Pangestune mbok budal Le. Ayo.
dijarno arek sakloron. Ayo tancut Taliwondo ditutno nang nguri. Ayo. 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 Mandala. Majul gane atimu. Tenono kabeh. Iki gantine lang merah. Lang merah digoleki gak nemono iki sing minangka dadi. Yo. Sejo karepmu? Ora usah takon sejolan karepmu. Jenengmu sapa? Aku Sabta. Kang Mase Mandala. Kenal apa Mbak Adit? Aku Ludra. Aku kalah tanding bareng Mandala. Jelas aku gak nerimakno. Ayo. Nek pancen kon kabeh pendekar sing peng-pengan sugih ilmu pilih bobot pilih tanding. Ayo. Tanding ngono Ludra. Bukan dadam. Simo Lutra. Simo Lutra. Awakmu wani-wani mateni putu. Kilo Depono Simo Lutra. Ya, nek pancen sumbarmu kaya ngono, ayo didu atos sing balung. Bukteno. Ampun aja pancet lakuamu. Pancen tak niati tak kajati. Aku lang-lang keliling jagat niatku goleki awakmu. Goleki wis ketemu barek. Arek si Telomoyo piye? Nalika semono ae dhewe tau adu kasekten ning aku kasor. Ora nrimakno. Aku ora trima. Dino iki ayo dibuktekno. Sakarepmu. Awakmu apa aku sing dadi sulamingku? Aku njagakno kena. Nek kena lumpuh ngene yo. Kasih dok. Elmune melempem bapak niku. Nek wis kaya ngene, piye? Pun, kula nyuwun pangapura, kula niki kadangipun, nggih. Awakmu dulure. Nggih, kula kepengin dadi siswa panjenengan mawon. Ngono kan? Kepengin dadi siswa ngono lho kan? Ya, aku gelem. Aku iso marasno awakmu. Ayo bebarengan barek Reksi Telomoyo mertapan ing Gunung Kendil. Yo. Gelem apa ora kowe? Gelem aku njaluk sepuro, Kang. Njaluk diwarasno. Warasno aku. Kowe mengalak waras. Waras, Dul. Sedaya menika kula pasrah kalian Bapak. Nanging kula tasih kadang kalih
Kakang Lang Merah. Mumpun sampun ngantos dibaleni malih perbuatan kados ngaten. Ingkang pantes nyambut damelipun Lang Merah niki napa njenengan Batang? Wis gak usah batang-batang. Nyambut gawe enak. Wibisana. Ya. Anak nyambut gawe enak. Iki sapa rek lur iki? Anakmu ta? Bapaknya Anggra ini sing jenenge Sumengkar iki ndi? Oh, iki anakmu wis gedhe tak mong. Matur nuwun mberek aku. Nggih, matur suwun. Bapakmu koyo ngene, ya to ya? Nggih. Ya to. Matur suwun, matur suwun. Lah saiki ngene. Wedoke loro iku anakku karo lanang. Lanang. Kuwi bisa no? Ayo bebesanan. Iya, Kang. Aku menangka bapak sing kula mentak iki bapakne sing asli Sumengkar, ya to? Iya, Kang. Mandala tak olehno sing guyu wae sapa iki? Sawitri. Sawitri. Cara kok lalian. Oh. Sing diem ae iki sapa iki? Ah, bojone. Niki bojone Cak Yanto. Sabta Mbak Mandala sampean sekseni Bapak. Sadurunge minggah wonten pertapan Gunung Kendil, monggo golek dina sing apik dijodohaken nek ruwah desa nanggap ludruk Putih Wijaya.